Hidup ya harus sesuai realita ya, bos. Wingi player-player nungang RIK. Oh, siki player-player rarit, geng, sawah ya. Urip ya kayak kue apa sih nang arep yo dadepi. Ada ngurusi penilaiannya wong aku cerita kenapa baik apik ya ning yang ora penting, cerita kena ora apik ya lebih-lebih ora penting ning aku. Yo sing penting uripe ora gawe susah wong dia, orang larani wong dia ya. Apa bae prasangkane yo masa bodoh ya. Masa nyong ngarep perintahe wong-wong kene berprasangka apik karo nyong ya. Ya hak-hake kae ya. Ya kaya kuwe terserah. Wong jenenge ning dunya ya apa bae ya lakone warna-warna ya. Wong kena ning dunya kena be hukumane nabi ya.